Dalah sampur wis samapta para pepundhen para kadang. Monggo sampur ingkang angga saksanahipun kunjuk dumateng kadang-kadang paguyuban marga seneng Duren Baosan Lor dalah paguyuban kadang-kadang saking Tirta Manunggal Banyon. Nggih. Monggo para kadang mliginipun keluarga ageng paguyuban marga seneng Baosan Lor dalah paguyuban Tirta Manunggal Banyon enggal sabta ing gati saenggon diri mbok bilih saperangan wonten ing wingking monggo-monggo enggal tumuju wonten ing sasana papan kang wis kasamaptaken ing sasana budaya sasana Langen Beksa sampur nedya kasamaptaken kaprasaken ungling gending kaseptak Langen Tayub kapatengaken.
Dilaken matur gunging panuwun kadang-kadang paguyuban seni tayub saking tirta manunggal dalah kadang-kadang saking marga seneng ingkang dipun pandhegani kanthi pelatih panjenenganipun Bapak Giyono. Bapak Eko dalah panjenenganipun Bapak Andri. Nggih. Alhamdulillah. Nggih, datan kantun jumbuh kalian seratan ingkang dalem tampi kuwatah para kadang-kadang kita ingkang sami rawuh ing menika adicara dan juga ungkapan rasa terima kasih matur sembah nuwun support dukungan dari kanca-kanca kadang-kadang ada dari audio dari bio napa Mas aja mbok ling-lingi Mas tak maca sik. Nah, biola nggih. Sembah nuwun. Wong yang rung tau nanggap kok, rung tau nanggap Sekar Madu ta biola? Layak rung hafal aku. Nggih. Biola audio matur sembah nuwun juga diabadikan dari kanca-kanca teman-teman kuwadah niki sing YouTuber nggih rawuh matur suwun. Nggih, niki ugi kadang-kadang saking video syuting dari Cek AV. Matur suwun. Mengabadikan momen malam hari ini dalam rangka Gebyar Budaya Caranta Garden 2025. Pangapunten Bapak Sugeng mbok bilih dalem ing ajeng salah nyebat. Awit nggih pangapunten nembe dipun tanggap sepindah menika. Yes, muga-muga kena kanggo dak endi tanggamu. Nggih, Pak Mat pangapunten. Nggih. Pepundhen merkadang langen tayub kalajengaken monggo sampur pakurmatan ingkang sak candhaipun kunjuk dumateng kadang-kadang paguyuban Sida Rukun dalah panjenenganipun kadang-kadang saking mitra manunggal damplok dalah jipas nggih nyuwun sabiyantunipun panjenenganipun Bapak Pramugari Sampur ingkang merasaken lampahipun sampur kunjuk dumateng para kadang-kadang pandemen beksa. Nggih. Monggo kadang-kadang paguyuban seni tayub Sida Rukun dalah kadang-kadang mitra manunggal nedya sarta ing gati saking diri ingkang tumuju wonten ing sasana budaya ing sasana langen beksa wirama tayub. Nggih. Mugi amimbi regeng gayeng suasana adicara ing dalu punika. Nggih. Bu, sampun ngantuk. Kok angop ta panjenengan? Nggih. Asrep. Asrep napa sumuk? Oh, sumuk. Nggih, sembah nuwun Ibu Bapak, ugi ujubipun langen beksan wirama tayub menika sakmangke sampun membudaya, tegesipun mboten namung piyantun kakung, kathah ibu-ibu malah kepara mbak-mbak, onti-onti pandemen tayub. Ugi mugi saged samudayanipun jumbuh kalian ingkang dados panyunan kita, ugi saged lestari lestantun seni kabudayan punika ngantos ing sak lami-laminipun ngaten nggih. Niki kanca-kanca Cek AV ini live streaming napa? Oh nggih, terima kasih matur suwun. Dan ngantun kunjuk dumateng para pamiyarsa, para kadang sutresna budaya ing dalemipun piyambak-piyambak ingkang sampun pinarak mampir stay tune di channel YouTube teman-teman dari Cek AV. Ungkapan rasa hormat kami ki kunjuk dumateng para kadang sutresna budaya sugeng hangleres lastrum sawanipun kanca-kanca Sekar Madu Campurasari. Nggih. Monggo para kadang sampur katuraken nedya langen tayub kalajengaken ukuli gending kasalataken.